Wah, gayeng ya nak. Ya kok, Mak. Bumi iki nek bumine iki coba Mas base kurang ngono ya. Men lerembukan ki cetha, powere kanan kiri tambang. Ya. Jeneng bumi ki nek bumi sepuh kuwi dienggo acara apa wae iki kepenak. Wahanane apa tentrem kang sarta ayem. Neng rasa ki adem. Wong ngono ya, Mak. Tinimbalan warga dusun Kendarjo. Kendarjo ki bumi sepuh. Biyen sisih kidul ki nate sumandhak ya kuwi presiden pertama panjenengane Bapak Soekarno latah Kendarjo ya iki perapatan ngidul. Nek sapa temon karo Mbah Banteng Jonet museni biyen. Wong ngono, Mak. Dadi ana papan kono. Iya. Mula iki ujube rak ya ki bersih dusun utawa kena diarani sedekah bumi. Sedekah ki uga diarani sedekah. Nyodakoi wong sing wis mapan ana sakjroning bumi. Nalare piye, Mak? Biyen iki anane wujuding dusun Kendarjo rak ana sing babat, sing bubak yasa danyang desa ki ana. Dadi cerita barengi nalika Jogja arepe digempur karo Hindia Belanda mau, kabeh putrane Hamengkubuwana ketelu diperintah supaya ngetan parane yaiku ngedeke wujude kabupaten. Wong ngono. Upamane sapa? Upamane Yang Ranggadinegara kuwi putrane Hamengkubuwana ketelu sing angka 2 dadi adike Pangeran Diponegoro. Putrane Hamengkubuwana ketelu ki cacahe 32 sing barep Pangeran Diponegoro sing angka 2 ya kuwi Rangga Hadinegara Bupati Blitar pertama tahun 1830. Mula nek sedekah bengi jenenge padha karo ngeluri karo para leluhur nguri-uri leluhur sing dubak yasa danyang desa kala mangsa danyangan ki dimusreke jarine papane demit. Mongko demit niku jane papane enten menungsa niku. Sing sok gawe derdan niku rak akal budine menungsa sing ora sehat. Wong ngono ya, Mak. Dadi danyangan niku papane para leluhur sing dubak yasa danyang desa. Upamane nek danyangane ngriki diarani danyang niku kena diarani niku nek cara biyen wujude kademangan. Wong ngono, Mak. Danyang sing mapan ana papan kene klebu diarani ya kuwi pandhereke Pangeran Diponegoro nalika semana nganti tekan papan kene padha mbabat ana papan kene contone ya. Saiki sing gawe tugu mapan ana Selapura. Tugu Diatmaja kuwi ya kuwi Eyang Suryakusuma ya Eyang juga sing sumare ana Gunung Kawi. Sing diderek karo Iman Sujana kuwi pandhereke banjur kagungan putra jenenge Empek Yam kuwi Cina. Ana Cina mbobot ditulungi mulih marang negara Cina banjur Empek Yam goleki bapake, bapakmu Yang Suryakusuma. Mulane enten Gunung Kawi, enten wujude nggih niku sareane wong Cina, akeh wong Cina teka kono mergo enten trah Cina sing mapan enten papan mriku. Wong ngono, Mak. Mula tak aturke Eyang Ranggadinegara Bupati Blitar pertama mau pandhereke nggih napa? Nggih sing mapan enten dusun niku. Dusun niku jeneng Kademangan. Bareng wis ngancik kamardikan banjur Kademangan dadi wujuding desa. Onderan dadi kecamatan, kawedanan dadi pembantu bupati. Kuwi wawane wujude struktur pemerintahan kaya ngono. Wong ngono ya. Hatrah turune Yang Ranggadinegara dipapake ana saklore kutha Blitar. Mula Blitar ki anggere ana bupati sing dadi mesti saka lor sangkane ora ana sing dadi saka kidul.
Mergo traturune mapan ana daerah lor. Turta desa-desa sing mapan ana sak lore. Ya iki kutha Blitar kabeh iki jeneng saka Yogyakarta. Mula diarani Trah Tembayat Sedayu Kabupaten Klaten. Trah turune Ki Ageng Pandhanaran. Nek enten wong sing omahe limas madhep ngidul nganggo saka guru, cecirine nek wit pelem pertangga jiwa, jambu nirmala dipa, wit sawu klengkeng, wit asem. Mburi omah kulon sumur tandurane blimbing wuluh niku dadi napa-napa kelakon mergo niku trah saka Jogja. Tenapa kok madhep idul hormat kelan Raja Jogja. Nggih niku wong tuwane yang Ranggatinegara nggih niku Hamengkubuwana kaping 3. Mula nek sakniki nganake wujuding sedekah bumi wong bobote ngeling-eling labane para sepuh. Wah ngono ya, Mak. Mula muga-muga jroning padha ngleluri marang para sepuh kuwi engko antuk berkah pangestune para sepuh. Mula sinau sejarah iki penting. Wong sing lelah di dalam pembelajaran bakal ngrasake ya ki paite kebodohan. Ilmu adalah cahaya bagi wati nurani, kebodohan tanda kematian jiwa. Mula sakniki kudu pinter. Wis ana HP ya, mono HP iki kudu pinter. Aja nganti dadi canom ki canom sing lokro. Ora mung babakan kepinteran bae, klebu pangertene diudi, ora mung pinter maca Qur'ane, ora mung pinter maca kitabe, ning maknane kuwi sing diutamake jalaran sing kari dhewe sing digembal sowan marang pangkone Gusti kuwi ya kuwi wujuding akhlak, mboten kok bukune, mboten kok kitabe. Ning buku sing diwaca diapake dimaknani dadi wujuding akhlak. Akhlak niku budi pekerti. Akhlak niku tumindak kang sae. Wong ngono, Mak. Ya, Nak. Iki sambung karo para dulur Kendarjo. Iki mau bobot camat uga rawuh. Wis keparingi dini nggone pentas ana papan kene. Bobo Kapolsek ugi rawuh. Wis ngidini pentas ana papan kene. Bobo Ndang Ramel ugi rawuh. Ya. Mula saka kuwi para pangarsa praja kang padha rawuh kula namung ndongake Pak mugi-mugi panjenengan tansah kaparingan rejeki ingkang kathah barokah, kaparingan bagas kewarasan, kaparingan umur panjang aweta lemomong warga masyarakat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Petuk dulur kula agak oh diaturke tembang utawa lagu kagem Gus Lurah sapa Mak? Bapak Ahmadi Sopanan. Wah iya. Ki sing asta ana desa Kendarjo. Uga Bapak Kasun Bapak Yuni Nugroho. Diaturi tembang ayo didhisikke wong sesepuhe desa kok. Ya, iki arepe tak suwun ya kuwi genduk anak wadon panjenengane genduk Ririn Jatmiko. Nah, ya. Ya, cekane cacang nyolongi sinden ora. Lah, saderenge Pak Eko kan nggih anu sinten-sinten. Omong ana wong aja dipindho-pindho ngono. Maksudnya kula sinten-sinten nggih melok. Maksudnya? Nggih, ngriko nggih melok, ngriki nggih melok ngoten lho. Nggih. Ndi sing ngejak ngoten lho. Oh, ngono ya. Ya diaturke ya, Nok. Lam-lam nguci wate. Sekedap. Pinten, Pak? Lam-lam nguci wate. Swara didelehne ning cetak ngene. Yen nang geget lati.
Ayo, arang kembali. Yut. Nyontoni. Nyontoni kebekuk. Liringing netrokan. Ngono. Ya. Nyawang guyu. Guyu aku piye kowe ngono? Mboten. Tak sun pisan. Ah. Lanjenengan iki. Aku sik glelek lho wong kira aku Dereng menep to. piye. Aja sampe wong urip ki ngene, asmara ki tetep nyambut gawe tetep asmara ki tetep aja nganti kendho mergo penyupote wong nyambut gawe ki asmara. Saurane di pacar ora ketang siji utawa loro ki kudu ngono lho. Mosok jenengan iki tesih asmara. Piye piye? Jenengan iki lho. Lho, wong ngene lho tak critani ya. Wero ya wong sepuh umur 70 bar adus ki mesti jungkasan. Kuwi nandhake rumangsa nek dhek iki wong lanang sing bagus. Mula nek kowe tata kramane petuk karo wong sepuh, Pak, kok sik bagus kudu ngono. Aja kok tekuk cethuk wong, "Weh, kowe tuwek men lha kowe." Kuwi di Kula mboten ngoten. Lho, tegese kudu ngalembono. Nggih. Wong temekaning pati ya alah, wong iki wis mati kok baguse ora jamak. Didusi ketara resik. Ngono lho, Nduk. Nggih. Dadi petuk wong tuwa, Pak kok sik bagus to jenengan ngono. Kowe petuk yoga kuwi. Nadyan wis rembes. Ya Allah, jenengan kok sik ganteng to, Pak. Lho, dapurmu lho. Ya Allah. Dangu mboten panggih jenengan kok saya bagus to, Mas. Kasep. Ya nek mau dadak tak warai baru kok terokne. Ya, bacut. Si. Napa niku? Terus emang among yo. Matur suwun Rama. Ya ya. Terus bacot ke